Waduh, malah nabrak wong nih. Kabur wae lah. Ngajar kowe malah minjat ke titenano kowe. Macem-macem kowe karo dukun sugi kowe. Kowe nabrak aku bukannya njaluk ngapura malah kabur kowe. Kowe njaluk kon ngene pelajaran. Ye, delok ki yo. Tak kirim ketemu. Wih, ceketek lemu-lemu temen. Baliah njemak beres. Tak ritane. Hahaha, mati ke musuh dukun sugi. Mang opo kowe, Gar? Aku teng loro iki. Loro ketemu apa? Oh. Delok. Oh, iki ana sing gawe kowe iki. Wis. Arep loro kowe. Kancuk kowe dukun karto. Kowe melu-melu arep wani-wani karo dukun sugi kowe. Piye rasane? Wis lumayan. Wis lumayan iki. Ana sing gawe iki mau. Saiki wis tak hajar wonge. Tunggu pembalasanku.